Yuk, ini apa yuk? Kan gak ngerti tau, jadi Pak Lurah harap ada dengan salah kalau di balik desa. Masa iya? Aku lo gak roh nenek-nenek dengan salah. Wih, jadi wong sing update toh yuk. Orang ngerti aku yuk. Jenengku toh yuk asline Pak Lurah. Sesek yuk tak dulungi. Sing iki toh yuk. Iya bener sing iki. Alah berarti apa enek gunungan salah tenanan iki? Iya yuk bener. Yuk sayu lo ngandani bibliane nenek-nenek. Ayo. Dek, Kang Adi. Ya kagak ngopi. Piye hasilnya kebun sampean wis rampung durung padane? Ya wis ngomong sedikit tapi ra mantep panene. Yo sampean mbok tiga ngopi lho, marai kebun sampean makane ra maksimal hasilnya. Ing donya urip karo mampet ngopi. Kang, kan beriki apa enek acara gebekan salak to. Lewi digawe. Ya piye enake nene digawe gunane. Wis lha digawe wis sore iso tenan sampean. Yo Kang lah. Ya. Oke. Apaan tuh? Apa tuh yuk? Cepet gak ngerti toh, jadi harus dengan salah. Berarti awakmu yang udah diincet toh. Kayak awakmu jual sering. Piye yuk, sesuk arep padha melok bebek to Ras. Ya melok to yuk, mung setahun sekali kok mesti arep gak melok. Iya yuk, melok. Ayo yuk saiki marani Kang Yono karo Kang Adi. Ayo. Kang, sesuk kira-kira jam piro, Kang? Isu yuk kira-kira jam 8-an. Oh alah, oke kan. Boleh, sesuk kene kudu masak luwih esuk yuk ben iso ndok grebeke. Iya yuk. Iya di, wis lah ayo digenjong yang digono Bades. Ayo Kang Yono. Ayo budal. Wes Kang, kene wae masalah yang penting yo. Enggak kemas tak kowe. Kene-kene. Sampun ya, Mas Pak. Iya, Pak. Gimana sore meneh oh lanjut Pak kalau pertanyaan tulisan itu apa sih Pak iki lho Mas dengan teko hasil panen salak kan kok gunungannya itu dia ada Oh, alah, ngoten Pak. yo Mas nah sampean sapa pribadi Iki Pak, kula ran menyang kula iki asalipun saking desa. oh ngono to wis Mas monggo ndelok arek-areke Matur suwun Pak, kula ran menyang kula wis penasaran bagi derek arak-arakan. yo Mas monggo ngire Ayo kan, melarang iki. Ayo kan, aku yo wis sabar pengin ngeling arak-arakan. Boleh yuk, kayaknya cepet banget gimana? Iya yuk, apik banget. Iya yuk, kok iso apik-apik ngono yuk. Iya yuk, apa meneh sing gawe Kang Ati karo Kang Yono. Ya jelas loh. Ya wis ayo lang rono mari narik jarak. Iya yuk. Wes ayo yuk, lagi digrebek kae gunungan salake. Ayo.
Kang Dono.